Para pamirsa kadang tani orang ing laladan Kulon Progo sak menika nembe ngadepi ngrebasanipun sesakit virus ingkang nerak urang wiwit tasih alit. Kepara kadang tani ternak dereng mangertosi caranipun brosto sesakit menika. Panyunan urang faname saya menika ing laladan Ngayogyakarta menapa dene laladan sanes kanyata mboten nate sepen. Kadhaipun panyunan dereng saged dipun cekapi. Emanipun kadang tani urang ing laladan Kulon Progo nembe nemahi ngrebasanipun virus ingkang ngreboso urang wiwit tesih alit utawi benur. Virus menika sampun ngreboso benur kadhanipun kadang tani ingkang dipuntebar saengga damel mandhapipun budidaya urang. Junadi sameneh kadang tani urang ing laladan Kadilangu Jangkaran Temon ngandharaken bilih piyambakipun lan sak rencang dereng mangertosi kados pundi cara anggenipun ngendhaleni virus menika. Nah, anu Pak, napa pun saniku kathah virus e? Oh, virus. Nggih, virus niku kematian dini Pak, rata-rata kayak gitu. Oh, virus napa, Pak? Nah, virusnya mboten ngerti. Oh. Nggih, itu paling umur sebulan aja udah ada kematian. Oh, tapi kita selaku petambah ya itu yang paling sulit. Mpun dangu. Sampun. Ampun. Anu pun berarti dereng kepanggih caranipun beras to. Dereng. Oh, dereng. Nek niku niku pun merata sedaya ngeten niku. Oh. Nggih, virus niku neng nggih dereng wonten obate dusan iki. Oh, dereng panggih caranipun niku. Dereng. Oh. Meng manut le maringi Gusti Allah mawon. Oh, ning nganu nggih tetep kathah ingkang lajeng ngupiaaken tetap budidaya urang menopo gantos tasih kata. Oh, tasih kata. Okay. Kadang tani urang yang papan menika sejatosipun sampun gretih nitip reksa kawontenan tambak lan urang saben dinten. Kala penitip reksa toyanipun sirkulasi pakan sarto omolan sesakit. Ananging kanyoto virus menika dereng saketipun kendaleni. Kadah tambak urang ingkang lajeng dipuntilar mekaten kemawon. Sanadyan wonten ugi ingkang tetep nindakaken budidaya kanthi pepalang wontenipun virus. Piyambakipun ngajab dumateng pamarentah utawi pihak ingkang kawugan paring pambiyantu anggenipun ngadepi perkawis menika.